cina bulan rumah bayang sekian pun bapak penambah ingat saking kasih Allahumma amin. Monggo pak kinepin kabulo Thank you.
Thank you.
ni boso na wolo ngadian lamong nyalmo tanpo Sukoh
tujuing Gunung Kawi. Toyo kepaten di soroting Suryo Condro menyangkat tikung nyanyi. Ingkang minungkur ingkang dingin kelihan kayu aeng waktu ingkang mau cahyo lansapan dalani katina pating dalem biar pating kronik pating ceploro yang cilontro pindo kartikwasi di perang. Katon indah swasono, katon wingit imat yani dalu punika kang impit imangge gumelaring kayewangan ingkang sebat kayewangan jumbili kayoso. Yo balik papan yo warno yo kayangan tinju moyo tejo moyo sirokor dobaru binangun kundangi ratka iwangan suroyo sang karo bintang angin takel
mambu wingking sebaring jauh dengar gubau nonggit sang berangmu diwatani daunro diwatani bening tangkakun jauh kuing saling dro bau nonggit harto lengro silam-silam dan permatutan mobil ini mana ngasih kelolongan kata obat angin mandek ngomong lamat lamat unglinggung soikan tilabut ini propagunggu unglinggung soikan tilabut propagunggu ingkang arep kiai juga dilaras. Binaring panglihat video waktu kali kang ujir sakit gunung kami sedoyo. Manungsa padhedongane Pan Bathara Guru. Ingkang anan dan bojo kirawan bojo kesing bulan kirawan mendung koyo bulan kaling dengan minggu peteng dendek matian poro-poro diwo karo ngomong dari hakim pak belum ingin ngomong ini matio poto kuruna kalian virus omikron menyadakan kayangan suroyo dan usaha tuh di tangan pulau jawa tuh mangkumutas marani tulikan gereng kawis ingesan Oh,
purno poto lirah enso Winantu
kadarjan gur marak ngar sulur ilmu atau surwati kaulo nonoliki wijin boten mangke halangan satunggal menapa bekti kula katurun wong ngar sopat kowe lan padha guru iya iya wis mung tampa gawe bumbung ras sing tias ora liwat diprayogake nggon jeneng kita marak ya nggih kawula nopo niki sampun boten kirang prayogi lan bumbung kakang marodi kados pundi adik guru kula pangatos kagiyaten manah kodhe kakang iki patiku kakang dalu menika ulun tinggal mangarsa dalu menika ulun yuwun rawuhipun kakang marodi kakang sakderengipun kula nyuwun pangapunten bilih atur kula mangke boten kasedhu dumateng penggalipun kakang Maharsi kanika. Wah, nggih, wonten tos puno badhe guru. Amung ringkesing bab anggen kawula. Marang wonten ngarsa badhe adik guru. Dene badhe kula nimbali ingkang roteng sithik pandal-dal menika wonten migatos. Pundi? Mbok bilih kenging kabaran ingkang kathah kenging dangetaken dening sanggihanipun para jawata. Ingkang kroko sagah anan lumaken jangga ninglingaken karma kakang. Kula suwun radi mangarsa anggen paduka lenggah. Wonten inggih Adi Guru. Anjerah ingkang puspita rung. Ka silen sambirono ampre sisa pun poro kita emang diobot saya delok alu
jalmu manungso anampi inggi meniko pacuban saking jagat titah mandya wada nampi pacuban saking gusti ingkang hakarya jagat inggih menika wujudipun pakebluk mayang para kakang kakah para kawula ingkang sakit enjing sonteng dinipun pejah wiyadi sonteng enjing prakteng lampus kakang mongko pro kawula menika sampun mastuti dawuhipun para narapraja pro kawula sampun mastuti dhateng programipun para narapraja ingkang kedah dipun vaksin ingkang kedah menika ngaksanan protokol kesehatan maning kakang wabah ing jagat raya menika kok boten saged ical wabah menika kok dereng saged paripurna duh kakang Arjo ngantos peteng dedeg lelingan manah kula mboten saged angungani punapa ingkang dados sababipun gara-gara madya padha menika wau kakang kula atur paring sabdo mbok bilih menika wonten sarana utawi wiyadi ingkang kagem wiyadinipun pageblug ingkang wonten ing jagat raya menika kakang berginjong berginjong pak pong bung bolong waru doyong neng pinggirin bong limpang ngebleki bong adilung kados pendidikan kan sabdo paduka di guru menika wau ngendika waton menapa waton ngendika yai liripun kados pundi kakang weh liripun mekaten menawi waton ngendika sakreganipun piyambak dene menawi ngendika ngagem waton saderengipun paduka menika ngucap paduka gagas rangkung yen adiku ora dalah paduka menika atine triluka paduka menika atine dewa dewani dewa mahadewa kok paduka dipun menika boten atos gara-gara tani pageblug ingkang wonten ing jagat raya ingkang sinandang dening para kawula menika paduh pacingan pundi menika menapa boten angin semi adiku ing ngatasen ratune dewa katuwane dewan bae ora tanggap sasmita marang jeriting para kawula wae adiku dukung kowe kang milih menika kathah ingkang milih kang bles mari kok pilihan menika kathah ingkang nyoblos aduga menika kawulane amargi saking paduka di guru menika kulat manis anggen padukung paring sedo dumateng poro kawula supaya aku dadi mesti ngene iso yen aku dadi mesti ana perubahan nggih nyatanipun prek prek prek
kepingin menopo saat menikah jagat royo nanti pelak ingin ngadus semangatan kok ada guru buatnya perso menikah ingin menikah keluar suri malih luput soko gendongan rucut soko udangan menikah kepingin menikah adik guru kulah turi hanya mengingatkan cipta paduka menggak kumopo ingkang dados goro-goro yang wakil jagad rolah hasuko hasuno ikakan nadianto jawoto meniko ugi boten lepat saking kalepatan al-insanu mahluko kebuanisian meniko dados kulah meniko di kagungan lepat kulah meniko di kagungan salah kakang saestu lahir terusing batos kula nyuwun dumateng kakang Narada menggah punapa ingkang dados goro-goro oh mangkaten inggih kakang ing mangke menawi kula bebengaken menapa paduka mboten wisen lahir batos kula mboten badhe wisen punapa ingkang dados ingin meniko sak dalipun kakang Narada nggih mangkaten saksengono ya nggih bromo lan indro inggih oh inggih mangkaten goro-goro iki jagat raya menika boten wungu menika tuwuh saking paduka piyambak lho kok ngaten kakang lho kok ngaten dos pundi nyatane yo ngono kok tumindaing dewa sinudarsana dening para kawula tumindaing dewa tinulak dening para titah adiku menapa paduka menika supek kaliyan lelampahan ingkang sampun kawuli lelampahan ingkang kados pundi lho lelampahan ingkang kados pundi coba kula atur nyenep eling gagal mangkos judeg manah kula sumangga kula atur waloko kinten nggih menawi mekaten ngaten nalikanipun jaman semanten paduka nedeng-nedengi iki kula cekak aos kimawon singkat padhak berisi kepenak ya kok kepenak canggu ini heh dan usah menampi ratus ngasih singkat tugas gabus uang jamu tidak boleh harus cerita yang sesungguhnya ngerumat ini yang naik perang bugas gabus gabusnya gak mau berberasi nanti dulu nanti kok semua tempat juga ngedeng-ngedengi temanten enggak Pak Juko ngedeng-ngedengi temantenannya gabus dan kami ini ifal nih kok uang ini seneng-seneng yen ora kaya temanten anyar temanten anyar kuwi ning dindi jene sayang sing layangan ojo ngono bayang ojo sayang adiku nalika semanten paduka nedeng-nedengi temanten inggal kalian ingkang garwa pun Batari Wungu kalian Batari Wungu nitih lembuan dini cangkrama wonten ing angkasa menawi lare sakmenika dipunwastani bulan madu dipunwastani bulan wonten ing angkasa lajeng
paduka menika anglati utawi menika endane alam ing swantara menika ingkang ingkang dilubung alas lan gunung atur menika. Nah, ajeng adiku tuwuh ora harus dirai. Tuwuh harus dirai. Nucek lagi pantak semua menika kula walakaken inggih kakang mboten dados punapa punapa sedaya menika kidemen saged sae sedaya menika saged topan kula ing jagat menika nggih adikku lajeng paduka nyuwun paduka menika nyuwun menawi basane yoga-yoga njuk basane yoga-yoga menika njuk ning dapet aja ngrungokke lho nggih. Lajeng garo paduka bakari umo menika boten kasdu tegesipun boten purun anak dosi punapa ingkang dados kersa paduka adiku sakemahan paduka menika boten kenging dipun candhek hadane kasmanan pari paksa paduka menika kepingin sanget andhaken sanggama kepingin sanget andhaken sanggama mongko menika wonten ing awan-awan tur antih orban iki napa menika boten namung manis-manisake napa boten angin semakin kenging kan paduka adikku inggih kakang kula enget lah inggih menika lajeng paduka menika boten ngasak tiap ngampah hargane inggih menika kakung lajeng punangkama menika punangkama menika medal saking hanggo paduka punangkama medal saking hanggo paduka dipun endani kalian barang mo kowe ngerti ngerti bomo ngerti bomo kula ngertos ditok-tok mboten ngertos ya susah orang usah kuwi ini maksudnya bapak ini cekai bapak lo ngerti isin kamu ngerti ngerti kurang kuwi nopo kuwi kau wau nopo kuwi wau mekaten iku adikku punangkama dawah wonten ing samudra punangkama dawah wonten saking samudra lajeng pinuja ngene ajajil inggih pun jajil langat punangkama dados buta bajang ingkang wujudanipun anggep hilis mekaten kakang narujus inggih adiku lajeng kados menika kula kaliyan putra paduka pun durandara boten sarwata ngawuningali utawi wujudanipun kama salah menika lajeng dewa sedaya rek kelampet bungkat kring bungkat kumpul badhe mrejaya pun kama salah dipun rancak pusaka sedaya pusaka saking kayangan pusaka ingkang ampuh-ampuh menika boten saged hambucikaken dhateng kusikanipun buta bajang tegesipun boten tegas dhateng kulitipun si Bukama Salah ingkang wujudan buta bajang malah piyambakipun sareng kadhandhang ombak ing segara kabungkusaken wonten ing padhas wonten ing tebing sareng tinamanan dening Jawa kusaka saking kayangan malah sentosa
rawo jiwa ragan. Haji Guru malah ditempangke kopo salam menika minggah kayangan. Bagi aminga hametuk paduka niku. Kadyan risan kawiran. Rilangkul dinepe. Dosa retna ing bawono yang itu kan warati yang itu kan dan bias yang itu kan utuhkan hamulat mangan gak anulati dateng sabdaling hakoranudu cinto bernihiti kayangan ketekan si gomong sarah kagyat hakoranudu bukit nirvani dan gomong sarah. Oh,
maning-maning. Mangkun kan duan riman. Ulun iki diwatani Triloko.
kowe iki diwatane Triloka. Yen ngono kowe ngeruh sak dunyane winarah kowe yo. Kowe ngerti sak dunyane dumati. Atos-atos adikku. Menopo kakang. Duh, atos-atos. Ingin kakang boten dados punapa kakang opo wedati kita dinenggah mring kayangan kene nggih Buta Bajang. Wah, aku takon dhisik. Ngalah mau. Tiang mereka wani ngalah gugur Mekasan. Wani ngalah gugur Mekasan. Ini kok. Ini kata. Ya ulun iki kang mau dhisik Bathara Guru. Wah. Yen ngono ya cocok apa ingkang dadi damel-damelku. Eh, Bathara Guru. Yen pancen rumang kula aku bakal takon pitakon Tuan Sulono. Iyo jeneng kita bakal tetanya apa? Yo. Aku iki sapa? Aku iki sapa? Lan aku iki anake sapa? Waktu meledek saka kayu watu. Lan aku iki sapa jenengku? Kakang wajib pakone gak jangus nah nyengkring karo golek bojo ayu kowe angel takon iki lho kowe nah karo golek bojo ayu angel takoni buta ayo Wan Sulono aku sapa lan jenengku sapa lan aku iki anake sapa. Yen pancen kowe bisa mangsuli pitakonku, aku bekti karo kowe, aku bakal nyembah karo kowe. Dipun mangsuli mau. Kaya risen kapurang. Renang guru ing pedhompe. Dosan ning bawang. Yogi tukang warati, yogi tukang warati terlanjur biasa. Wong lain sering bau noan, iya omo salah, iya. Tapi bakso ini bakal tak jenter. Dene jeneng kita iki sejatine ngono. Atmaja ulun jeneng kita patutan saka garwaku si Bathari Uma. Dadi aku iki anakmu bapakku. Iya jeneng iki wae bapakku. Sampai ngaku yang aku iki anak bapakku. Iya nggih ono salah lan ning ngatasé iki aku iki anak dewa gek bapakku iki kedudukane iki ketuane dewa bapak iki ratune para dewa kok dewa kabeh sandangan gune pating gumlebihan kaya ngono aku kok
mucawatan nganggo kulit kayu kaya ngene Bapak Guru. Aku njaluk sandangan Sono Dewo. Kados pundi Kakang? Dipun pikangkan mau. Allah kuwi yo anake, bagus yo anake. Menawi Dewa-dewa kating glebyor ya demanipun, busananipun Mas Pitis Raja Blora Sedaya kesampekan menika putra Paduka wah. Menika Paduka kene dipun wastani Banci Mbah Ciladan. Monggo Bu. Paringi busana mau. Iya nggih. Mula dadi derek no ulun jeneng kita bakal sun ganteni busana busana ingkang suku kulit kayu mengko ndak patah icara Jawata. Oh kang koyo mangkin. Ora mung dawuh kok sing digagak iki mau.
alang yoko sindan wis digajar iki to. Ning wak roto. Ha nggih, namung wonten musik lan tukang ajang jare mung diwenehi. Muntatus kali, saya kok muntatus kali ini menikok panjang panjangan ini dengan menikok kakek itu menangkap Naruto. Bapak guru rumongso marem jeruneng hati rehne aku iki anakmu atau guru seragian aku ilang toko kromoran timarang sopan santun pancen cocok kelawan wujud aku jaluk jeneng bapak guru wong ilahing sekaring bawon lagi kakang kados pundi adikku menika dipun paringi tetenger sinten ha nyumanggaken iki mau padhe kono ahli filsafat kok nanti kau sakit nebak kenapa gestur ngasames kaya ngomong aneh kurang iso lantai jatuh manis ditebak iya ngir dan yang jeneng Tito kuwi wis dadi putra ulun wis ngadem busana cara kadewatan nanging kuci manis sekat jeneng Tito lubuh wangi jajari kelawan jeneng ulun tegese jeneng Tito wangi jajar lubuh sejajar kelawan jeneng ulun mula pungo geneling sineksenan jagat saisine sineksenan jagat saisine jeneng Tito ulun paringi jeneng yokwi Batoro jajar koro apelaan yee bapak guru yen ngono aku jaluk pangan bapak guru wetengku krasa luwe bapak guru aku jaluk pangan kados pundi kakang Naruto nyumanggaken iki mawon paduka menika kok nyumanggaken Tuntuman kodoh penggawe yang memangga agar iya iya kalau rene jeneng kita wongso ngelih moro kaki moro yang pake galan idul ngetan kaya kaya ono padas pereng kayu gapuk kae moro gage mangsang yongir buto pando koto gage soya nyeret soro alo paolo kono baru laki kono toa sang jajar koro anginipun ambadok padas pereng kayu gabuk wontenin patagilan sakolo sakit angrao sakit yang toma darahipun sakit karono dudu sak mesti sing dipangan dingin jalmo manusuk malih
mengser ngarep babang uang itu salah satu dari wawawan hingga menikung nastang gandum ugi pun teduh kalian Bathara sakolo Bathara putri tiap boten tiap rausing sirahipun rumaus limer putar ngajak itu Enriku wonten salah satu daripun Bapak Amung Tani Bapak Tani ingkang ngedeng-ngedeng makaryo tapi ujur niku wau Bapak Amung Tani niku anderes wit krambil wonten ing Pategalan ugi wit aren ingkang wonten Pategalan mulak menganggap wonten pewujudan Brahmana ingkang gegilan wonten pewujudan raksasa ingkang gegilan gumeter sakrampunging badan ing mangke boten kiyat anggenipun gandolan raksa menika sakala dawah tanggap Bathara bapakmu kang dawah saking ngiling wit-witan dipun canggak Bathara sakala dipun mangsa ing riku dados kegiatan sang Bathara Kala bapak guru aku matur bapakmu Lawang putar. Iya.
kakang Narada kaget punya diku Sujono lausik manah kulo kulo kinten semes kewan ingkang dipun buka kalang Bathara nanging menika janmo manungsa menika janmo manungsa kala kados pundi Bapak Guru yen pancen kowe mangan jeneng kita Badhok ya kuwi kewan titikane apa menika teksih wonten sisa-sisa ingkang wonten tutuk kula wonten selilir sagang-ganganipun waja kula ora kan bapa kula kakang Narada kula aturi ngulati sejatosipun menapa balung menapa ingkang wonten tutukipun kala gunjang ganjing langit gelap-gelap kita ngalas Dewa kala menika putra Paduka kula nyuwun kawicak sangang Paduka niku gunjang ganjing klap-klap kincang ingkang wis resang mawe gantu Bathara kala nggih Bapak Guru ngene iki wong mangan kuwi ora kena mangan ngabyat. Jadi kita ngerti mangan ngabyat. Kados pundi? Mangan sarana ngawur. Dudu ndheke bar dipangan kuwi. Ora oleh. Kuwi jenenge trajangan grang-greng agama. Kuwi jenenge rajang anggere-anggere negara kula yang dicintai aja dipangan kula lho jatahe wis enek kula lho Pak ini yo Bathara Kala gandeng jeneng kita iki sepisan putra ulun kaping pindhone jeneng kita kuwi Dewa mulo ra pantes yang jeneng kita kuwi Dewa kok duweni siung sing sakdadan kuntuk gedene kersa Paduka kados pundi Bapak Guru nggih supaya jeneng kita katon bagus katon ganteng jeneng kita bakal ulun pangur kala kabiyat risang kabirang dengan kul dinong pitobet dosan retnaning bawono yoki tukang ngati yoki tukang kudu iling-iling aku minta musrohit empat iling-iling aku guru Ratu Tri Lupa ing kono medya makmur ora untune Bathara Kala pinandeng dening Bathara Guru sakro potol siunge Bathara Kala Oh, my God.
kakek dhewe. Kancing. Dados menapa adiguru menika niku? Kakang inggih menika siwipun Bathara Kala dados pusaka Kiai Kala Nada. Waduh. Ampuh tenan. Inggih kakang wadaning panci mangke badhe wonten ingkang nampi kawontenanipun Kiai Kala Nada. Waduh, rumong senteng Bapak Guru. Terus saban juri kepingin nih ya. Jeneng kita kena mangan untuk mbadok rembuke entah mongso apa wae. Nanging udah jeneng kita takoni ora kena panganan kuwi langsung dicek tandak banjur dental kuwi ora kena. Kudu mbok takoni dhisik kala lajeng kan kagem natoni menapa kala jeneng kita bakal sumparingi sanjata kang aran Tung Bedomo kuwi binangka jalarane kanggo natoni mangsa kita lajeng ingkang kedah kula mangsa menika menapa kemawon Bapak Guru ngene eling-elingan Bathara Kala jeneng kita oleh mangan siji manungsa sing durung tau diruwat tegese urung dipurwakala. Lah kuwi ana perane kuwi kena mbok badhok contonipun kados pundi. Okeh banget ing kene tak cepet setitik wae. Yen ana wong bebujuan jejodohan duweni putra siji apa lanang apa wadon kuwi jenenge bocah untang anting kuwi kudu diruwat. Oh, mekaten Bapak Guru. Menawi boten diruwat, yen ora diruwat tidak dimangsa kita. Kapindho yen to ya kuwi manungsa duweni anak lanang loro, lanang kabeh utawa wadon kabeh. Yen wadon daren kembang sepasang, yen lanang gerawan. Kuwi yen durung diruwat kuwi uga dadi mangsa kita. Oh, makaten iya. Lajeng menapa kemawon yen ana kang anduweni anak ya kuwi lanang wadon, lanang apa dene wadon, lanang wadon kuwi jeneng sendang kapit pancuran. Yen lanang wadon lanang kuwi pancuran kapit sendang kuwi uga dadi mangsa kita kala. Nanging yen to wis diruwat nang Gunung Kawi kabeh kuwi mau aja nganti mbok mangsa. Oh, ngaten iya. Kala lajeng menapa mau ana maneh yen to ana bocah tunggal Yayah Rino tegese tunggal bapa biyung cacah limo lanang utawa wadon kuwi uga dadi mangsa kita. Nanging yen wis diruwat ora kena jeneng kita bakal mangsa kuwi ndak cepet semono wae dene kaping pungkasan kala jeneng kita wiwit ya kuwi mustaka utawa sirah sak randhene badanmu kuwi sing titipi tulis ingkang mapan ana ing bathukmu ya kuwi caraka balik ingkang ana ing telak sastra prasastra dadi kelawan sastra gigir kala jeneng kita yang ana manungsa ingkang bisa maca
tulis ingkang sak ono sak randune badan kita, tulis yang ono jroning jasad kita kang ono ing Baitul Makmur, Baitul Muharram lan Baitul Muqaddas. Yo mapan sirahmu, dadamu lan ikilmu. Jeneng kita kudu manut aja nganti jeneng kita balelo. Lamun jeneng kita balelo ora manut kelan menungso ingkang wis ngerti. Tulis sastra ingkang ono sak jroning jiwa ragamu. Oh, gampang apesmu kala lan ora entuk sandang pangan selawase. Kowe pitung jaman ora bakal entuk sandang pangan, ora bakal duweni daya kekuatan. Waduh, bobo guru ge. Waduh, nggih, bobo guru. Kula manut kalian paduka bobo guru. Menawi ngaten kula nyuwun nagih janji apa kados pundi wujudanipun tung bedhomo iki nggih tung bedhomo musibah utami dalu
kawalan dari kaki guru namun Mas Putih dateng satu batuan itu dia uol jahe uol kabeh baikan punak ilangi bako berangu lagi mul hati bubar mokan podo gantung sikbo kawalan ini kumobu nias pantes kulut bakal makayan mancing lelamangan monggo kakang sesarengan mancing dateng pamangan kawulan dua tiga di guru sembahyangkan terserah di korong